Renungan Patinan GKJ Purwantoro, Jumat Legi, sekawan likur Mei, kalih ewu sekawan likur. Ngaturakan sugeng enjing sedaya pasamuanipun Gusti ing pundi-pundi papan, ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan malih kalian kawula Edi Supriyono saking pepandan Mulukerto ing dinten menika. Lan ing wanci enjing menika kita badhe sinau sabdanipun Gusti ingkang kasrat wonten ing seratan Roma 8 ayat 1 dumugi 17. Dene ingkang badhe kawula waos nggih menika ayat ingkang nomor 11 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Lan menawa rohe kang wus mungo ake Gusti Yesus saka ing antarane wong mati iku dedalem ana ing kowe. Dadine kang wis mungo ake Sang Kristus Yesus saka ing antarane wong mati iku iya bakal nguripake badanmu kang kena ing pati iku lumantar Sang Roh kang dedalem ana ing kowe. Mekaten sabdanipun sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kagem sedaya tiyang ingkang sami midhangetaken sabdanipun Gusti lan sami kersa ngestokaken dawuhipun Gusti. Hosiana. Amin. Lan ing wanci menika kaparingan jejer rohe Allah iku rohe kayekten. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, seratan ing ayat ing ngajeng menika ndadosaken kita sedaya ngrumaosi bingah sanyata kita menika nggadahi Gustine para Gusti, Ratune para Ratu, lan saged ndadosaken gesang kita menika tansah kebak ing kabingahan. Kita sedaya kedah nggadahi raos mongkok ing manah bilih kita menika dados putranipun Gusti Allah, lan kita ugi pitados menawi Gusti Yesus sedo sinalip lan wungu ing tigang dintenipun menika namung labuh labet kalian kita sedaya. Kita ugi pitados bilih rohe kang sampun ndadosaken Gusti Yesus menika wungu saking antawisipun tiyang pejah menika ugi tansah tut wingking kalian kita. Lan kita ugi saged gesang karena rohe ingkang sampun pidalem wonten ing manah kita, ingkang sampun damel kita menika gesang lumantar rohe ingkang dedalem wonten ing diri kita menika. Kita tansah saged ngraosaken pagesangan saben dinten lan kita saged uwal saking dosa. Sedaya kula wauh namung saking Sang Kristus Yesus ingkang ndadosaken kita sedaya menika taksih pinaringan pagesangan kang langgeng lumantar Sang Roh ingkang sampun pidalem wonten ing kita sedaya inggih menika Rohe Allah, rohe kayekten kagem kita sedaya. Amin. Sekedhik pangandika menika mugi ndadosaken pangatek wonten ing manah kita sedaya. Kita lumebet wonten ing pandonga. Ngaturaken puja lan puji syukur dhumateng Gusti dene ing wanci menika kawula sedaya tansah binerkahan. Kawula pitados
bilih Roh Paduka tansah dedalem wonten ing sedaya putra-putra kagungan Paduka. Lan kawula nyuwun pangapunten kathah lepat lan dosa wonten ing manah kawula. Mugi Paduka ingkang paring pangapunten. Mandonga menika namung kawula pasrahaken wonten ing satunggaling asma Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.